ngomong ngono lak wong lanang iso rukun wong wedok-wedok lho sing angel rukune. Lah itu iso ngelani wong wedok-wedok angel rukun. Ya delok isu lah, delok wong wedok-wedok lek eleke teko isu. Pokoke lek ketemu etek isu lho. Delok ana wedok-wedok kene iki. Lah kok iso eleke wong wedok nek isu? Ditenono lek nek etek gek ora apa ki rasan-rasan tanggane. Rasan-rasan tanggane bar mulih saka ndi ngono ya Pak. Eteke jenenge Siti. Sing dirasani umpamane jenenge Ni. Darni ngono. Heeh. Halo Ti, Darni lho. Ngapa? Bilang rempiong jane yo utang ngono kae. Ngono kok yo sik di pamer-pamer tanggane karepe piye? Masalah bae utang to kira ngono. Ngono andine jagong ning gone anu dipamere blak-balik krompiang, blak-balik krompiang ngono. Kaya ngono kuwi. Terus karepmu piye njajal ora kelakuane kaya ngono lha wong terus kudu piye? Ngrasani tanggane. Masak topo to kae sing masak sapa ya ampun gawe sotoe kasinen. Nah, kuwi biasa. Wong jajan ya plastike gedhe jerone cilik-cilik. Biasa. Gawe undi-undi watos kaya watu. Lah